kowe wong iki kempul. Kempul. Kempul ki ngeten. Wong lek wis dekem insyaallah bakal kumpul. Kempul. Lek wis dekem bakal kumpul. Oh iya. Ngoten lho, Bos. Ora bunang. Mboten. Tak terus. Mboten Bos niki kan iki bayar iki. Oke. Jawa is Indonesia. Great. You beautiful. You are very stupid. Oke. Are you stupid? Kowe mudeng apa ora? Are you really Sampean stupid? ki mudeng apa ora? Stupid. Oke. Loh, Are you stupid? Oke. loh. Apa kuwi? Aku wong aku ganteng. Aku ganteng. Jok luto. Yes. Are you a dog? Oke. I am dog. You're a dog? Yes. Rumangsane How is the voice? The moody? Oke. Berarti ki anu awakmu seneng soto dog mula. I am like. Se. I am like dog. Se tok kuwi ngerti artinya apa mboten? Wah kowe iki ra mudeng ora ngengkel ngopo to iki? Kowe iki seneng soto dog. Soto dog lho, soto dog. Nggih to, Mbak. Yes. I'm like this is a tumble Josh. Wah, iki lambe bosok ya iki. Ha mudeng nek kuwi jenenge dok ki apa kok iso? Soto dog. Oh, dok ki Dog itu maksudnya. segawon. Nah, Najis mukoladoh. kok mbok campur iki. Oh tiba yo iwak kire ya, Bos. Aku mau kok muni like ki ngapa? Oh tak kira ki soto dog kuwi yo. Soto dog tak kira yo jos e. Nek dok ki apa? Dog iki kire. Iya, nek kire-kire ngono. Dog. Nek kursi, Chair. nek kire kursi ngono. Dog chair. Nek kire kursi ngono. Dog chair. Nek kire kursi kire kursi kire ngono. Dog chair. Malah kayak penyanyi hip hop. Nah, mandek dhisik ya, Nak. Sinambi kula nuwun ya. Merga iki awake dhewe sowan ning laladan Jawa Tengah ya. Monggo asale awake dhewe saka Ngayogyakarta acara apa tinimbalan para bapak-bapak saka semen Gresik utawa semen Indonesia utawa ya semen Gresik kuwi mau ning hari ulang tahun ke-5. Oh iya. Bengi iki tinimbalan sowan bebarengan makarya karo sedulur tuwa ya nadyan lagi wae wano panjenengane Mas Gondrong Alfrustasi ya. Bengi iki awake dhewe didhawuhi saka bapak-bapak iya utamane panjenengane Bapak Direktur Utama sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe ya. Jarine pendak tahun sepisan mesti ngadani wayang. Pendak-pendak ulang tahun pancen PT Semen Gresik Rembang kene ngadani wayang kuwi kanggo menunjukkan komitmennya dalam pelestarian budaya dan kearifan lokal ana ing tanah air. Salah sijine ya kuwi wujude lewat pegelaran wayang kulit bengi iki. Oh iya. Malah ora baen-baen bengi iki awak dhewe kon duet berdua karo panjenengane Mas Gondrong Alfrustasi ya. Ngono ya Mak. Iya. Mas Gondrong nek neng Rembang kene panjenengane iku ya lenggah neng Lasem nek ora kleru ya asale mula nalika rawuh ning Sudungku ya ngladi wanunggulang tepang muga-muga mancing dadi seduluran ya kaya kowe karo adimu lanang Sigit yo nek kae pancen wis ket sadurunge iso mayang Sigit wis rawuh karo aku mula nganti kaya sedulur dhewe no. Iya ngono ya Mak. Iya Mas Gondrong ya dianggep sedulur dhewe. Mas Gondrong karo Mas Sigit ya dianggep sedulur dhewe ora ana gep-gepan ora ana apa jarak antaraning panjenengane lan ora duwe rasa piye-piye. Aku ngerti kok lambe atine panjenengane sak karone. Ya ngono ya Mak. Iya. Mula becik banget panjenengane Bapak Wakil Bupati mau nggone paring dawuh. Iya. Kesenian Rembang kudu manunggal tetunggalan nyawiji dadi siji ya Nak. Iya pancen ya ngono ya Mak. Bengi iki uga dibantu karo panjenengane Mas Jo Klitik karo Jo Kluthuk uga panjenengane Mbak Agnes Servoso ya saka Hungaria lan bengi iki ya ora baen-baen nok wiyaga loro gamelan siji ya. Gamelan sak pangkon wiyagane lorong pangkon aku nggawa saka Yoja ya sak bergodo ya. Ya ana sing ra kanggo gawe barang ya ana ya. Aku
Mas Gondrong ya nggawa sak bergoto. Wah, sak gamelan uyel-uyelan sinden ya rong bergoto ya. Rombonganmu sing ijo-ijo iki. Oh. Mas Gondrong nggawa papat. Oh iya. Ya ora apa-apa. Takon nggawa 8 engko ndak lemuni bathine kurang akeh. Oh iya. Ya wis ora apa-apa, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya, utamane panjenengane Bapak Direktur Utama PT Semen Gresik Bapak Muhammad Saifuddin lan sak jajarane Komisaris Semen Gresik Bapak Widodo Santoso, ya, Bapak Bupati Rembang Bapak Haji Abdul Hafid lan Forkompinda ana ing Rembang kaya to Kapolres Rembang, ya. Bapak Buana Santoso, ya, Pungki Buana Santoso, ngono ya mak iya. Bapak Andi Budi Sustianto lan kabeh para warga sing rawuh bengi iki dilalah kok ya dasare ya wis asine diparingi udan kok ya nak ya ora dadi ngopo ya mak iya. Malah ketok lempem-lempem, heeh. Ya mergo saka banyu kuwi mau iya. Lan aku matur, ya sisan gawe ora bakal ora tak tutup-tutupi mengko ndak dadi rasanan ya ora jeneng aku umuk utawa pamer ya wengi iki aku ora iso tekan biar no sing arep-arep kowe tekan biar ya sapa lah iya aku ya ming ngomongke ya iya ngono ya wong nek nang kene ya keprak ngene iki rada asing ya keprak ya biar kaya Jawa Tengah nek ting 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 ngene iki kadang kala kupinge ana penonton sing sok risi ya keprak kok kaya bakul bakso ngono ya. Ana sing ngono kuwi ya mak eneng ning ya ora apa-apa ngono kuwi pakulinan kok no. Aku ora rumangsa srik atiku ora. Ya. Ora rumangsa terus wah ngunekke ngayuja keprake tang-ting-tang-ting kaya bakul bakso mboten napa-napa. Mangke dangu-dangu menawi dipun kulinakaken sedaya menika badhe kulina. Oh iya. Kaya mangan panganan sing maune asing ku nek suwe-suwe dipangan terus ya bakal krasa enak. Oh iya. Ngono ya mak iya. Nyuwun pamit mengko tabuh siji bengi aku sak kancaku budal saka kene ya no. Ya, sing neruske Mas Gondrong Al Frustasi. Oh ya. Ming tekan jam 1 bengi kowe pamit. Pamit. Ya wis kaya ngapa wujudku, kaya ngapa wayang aku, kaya ngapa mlimbuk cangikku dilalah kok diarepe karo menyang Bapak Wali Kota Pontianak kono sesuk-isuk kon mangkat lah iki kudu bali no. Oh iya. Ngono ya mak. Iya, aku seneng wayangan ngene iki. Iya. Ming sedilit bayaran terus bali ya ngene iki lho sing tak karepke wayangan iki ngene iki lho no. Iya rasa ngrekoso tekan biar iya ya mak ya sing neruske sing ngrekoso lah aku wis matur karo Mas Gondrong ya kula mboten saged Mas mang pados sanesipun apa adi kula sigit penyane Mas Amin pokoke mboten ketang kali jam setunggal jam kedah rawuh wonten Rembang. Oh nek ngaten kula sendikani ya ya tok sendikani ya tekan kene ya ora apa-apa no iya yo ndak selak entek wektune iki bedhekan ora no ora usah nganggo bedhek-bedhekan ndak selak entek wektune Mas Jo Kluthuk karo Mas Jo Klitik oh iya diaturi tindak panggung kono Mbak Agnes Servoso barang ya monggo iki jame wis jam 12 ya ngono ya mak sindenmu kaya tok gawa medun kabeh. Iya. 8 ki tak gawa kabeh. Oh. Datene mingkari sindene Mas Gondrong. Ya ora apa-apa karang ya tanggung jawabe dhewe-dhewe sok nek semen utawa pabrik-pabrik Yojo ki ana sing kepareng arep wayangan tak genti ngundang. Mas Gondrong apa Mas Sigit tak aturi duit ning Yojo kono. Ya. Ngono ya Mak. Iya ben iso nyambung dadine gagrag Jawa Tengah gagrag Yojo ki ora ana bedane. Ngono ya iya mula ya tawakno santai wae to tenan aja kuwatir waton aku 10% iki wis beres ngono ya kok meso ngaluk-galuk ya mangga Mas Jo Duwojo ya diaturi tindak mrene Mas aja dipleroki arep kunjaloti Baden ketimuran mangko kekeri jaman kaya sing eling bawa
Terus yo. Aja ditinggal kapribaden katimuran. Kaya sing eling iku budaya. Pelawak hebat lagi naik daun ki Mas Jo Klitik, Jo Kluthuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah barokahullah. Nggih. Panjenengan kula katimbalan Kyai Agung wonten ing keluarga besar pabrik semen Gresik Rembang Mak Jangi. Leres. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Jer mboten nate panggih panjenengan kalian Mas Gondrong al frustrasi. Nggih leres. Iki dagelane nggih melu frustasi niki. Sebabe? Dalem Sebabe kok melu frustasi. ah mikir niki lho, wedak apa-apa ora tek cocok niki. Kula melu frustasi nggih. Wonten mula alhamdulillah Mak Jange Ibu krana beliau-beliau ingkang berkompeten wonten keluarga besar PSG Rembang, krana sami lenggah sayek seka kapti, krana mengeti inggih menika ambal warsa ingkang kaping gangsal. Leres. Inggih. Lah nggih sami wilujeng bagas parasan rawuhipun saking Ngayogyakarta nggih. Pangestunipun. Waduh duh jer iki. Matur nuwun nika Sumatera kok batal sebabe napa? Nika sidane sing digoleki dagelan iki rega 700. Jenengan niku lek ngendikan kok iso. Mula kula kadaulat dening beliau Bapak Dirut, Bapak Muhammad Saifuddin ingkang beliaunya juga lenggah, piyambakipun luar biasa Mas. Jadi saya yakin bahwa beliau-beliau yang lenggah wonten ing Pawiwan Agung menika krana cinta budaya memberi wadah untuk seniman-seniwati se-Kabupaten Rembang. Hebat keluarga besar dari pabrik semen Gresik Rembang. Ini mboten kok namung sepisan kaping pindhonipun lho Mak Jange. Oh panjenengan sampe ngampun pindho? Lho, kula niku ulang tahun kaping gangsal kali Mas Jo Kluthuk pun ditimbali ping 7. Ulang tahun ping 5. Ning kula pun diceluk ping 7. Lho, sing pindho. Lho, pripun to Mas? Mboten, ulang tahune ping 5 kok sampean nimbali ping 7 niku ndur sing loro napa? Lho, lah niki nyicil siji sik. Sing liyane benjing keri ngoten lho. Dadi kula disik-isik ping 7, engko nek nganti taun ngarep ora nyeluk meneh, rugi niku. Rugi ora nyeluk Jo Kluthuk. Rugi lho. Mikmu benake sik to ora ngomong ki ya gentenan ora terus meneng tok. Wah, jan wis ora disiplin blas ki ngopo. Nggih mik ya. Diagran ora ragat mik ki ya dicekel ora kok terus ngono. Aku wis rasa omong akeh iki. Lho ya padha ngomonge wong padha dagelane. Gak iso iki. Lho lah ngopo? Bawane udan talet wong karpet ki nyekemes. Lah terus Anyang-anyangen tak. lah iki wong jenenge awake dhewe iki ditimbali cek to Mas. Semangatnya seniman dari Yogyakarta berkolaborasi dengan seniman Rembang ini menanamkan persatuan dalam berbineka budaya. Ngono lho. Kok ngomong ke anyangan sinden wae sing lenggah wae merdeka lho. Kan biyen ki sinden linggo kowe tau tumon sinden menek terop. Lah niki omongane wong sing gladur ngeten niki. Uang ki nuwun sewu nggih Mak Jange. Kita itu harus mensejajarkan paling tidak ada Bapak Dirut, Bapak Muhammad Saifuddin, ada Bapak Widodo, ada Bapak Joko Sulis. Iya lek karo penjebon Pak Dirut, penjebon Pak Ahmad Muhammad Saifuddin ki CS kentel lah. Kok CS kentel pripun? Boloplek. Lah wong timbali wae lagi pisan iki lho Mas. Tapi beliaunya itu selalu hadir di dalam setiap kali kebudayaan yang ada di daerah Rembang itu beliaunya selalu hadir. Apa iya? Iya no. Pak Saifuddin iki ya
membudaya. Berarti sudah sering sharing dengan beliaunya. Oh, wes. Sering berkomunikasi. Ya ampun. Oh, jadi apa karo penjenengane? Apal. Pak Muhammad Saifuddin. Iya. Kene ning ngarep. Rasa Lah Masino wae pyayine wis teko sore wae urung sapet jagong lho. Kok iso sampean wis ngerti? Sampeyan nek pun ngerti sing pundi Mas Lurah? Oh, Pak Saifuddin. ayo. Menika Pak Saifuddin. Yang mana? Itu yang lenggah menika. Sing di wong jajaran apa kuwi jenenge kepemimpinan nggon keluarga besar pabrik semen Gresik. Pak Dirut menika. Mana? Beliaunya lenggah gitu. Loh, iya lenggah di antara tiga piyayi sing lenggah kuwi lho. Ngono. Wis pokoke sing lho sebelah lho. Aku lah arep kanu wedi aku. Iki ketara wong leh cumongol-congol nggih ngeten niki, Mas. Kuwi lho piantune niku lho. Anu Mas Eno. Sing endi? Menika lho piantun lenggah menika lho. Itu menunjukkan jiwa yang polos, jiwa loyalitas, jiwa tresno karo karyawane. Titikane apa? Titikane nuwun sewu. Tetengere apa? Tetengere. Nggih. Piantun menika menungso kang urip ning alam donya iki kadunungan ulu. Terus Ulu ki rambut. nggih. Wong paribasane ora duwe brengos. Nggih. Iki sing sodalani wong sing ora lamis. Oh, dadi titikane nggon rambut, Iya. Mas. Oh, Nggon rambut ki iso kanggo Wong tetenger. Nggih. Kuwi. Oh. nek ora ndek bringos, Brengos menika wong sing ora lamis, wong lanang sing ora lamis. Ora seneng ngapusi bojone. nggih. Wong lanang sing godheke tipis. Nggon hati-hati. Sak kala yen diomongi tangga teparut diomongi bojone sak kala seneng ngrungokne seneng apa jenenge iki Melaksanakan apa yang disampaikan. Lambene iki amah anger jebles ki lho. Kono ki ya ora kok anger terus. Jadi beliaunya itu jiwa loyalitasnya istimewa. Secara pemikiran ya jenius ora mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Tidak idealis. Tidak idealis. Kiai yang memandang menoleh masa depan. Bener. Titikane, Mas. Ya kuwi mau. Loh, apa? Iki. Arep ngomong yen ra kagungan rikma. Ora ana titikane napa Mas Lurah? Jenius. Lah nggih titikane. Nggih, wong lek ora duwe rambut ning brengos, Nggih. wong sing ora lamis. Wong lek ora duwe rambut ning godhek, wong seneng ngrungokne apa sing diomongne bojone. Wong jenius kuwi biasane Nggih, sing- tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Rambutnya sing tek dhisik ngendi? Nah, menika. Iki ra gerjep. Wong beliaunya ki piyayi sing apa ki pemikir masa depan, Justru malah pemikir kesejahteraan. Karena memikir kesejahteraan warga masyarakat utawa karyawan semen Gresik. Dadi piyantune iki sok kala nun sewu. Iya, Pak Jainuddin. Loh, iya lah kenapa sing mbok sampaikan ki lho apa? Piyantune gagah piteksa. Arep ngomong ke kentek rambutnya ngono to kok iso wong kok itu nuwun sewu lho Mas. Jangan melihat bahwa secara fisik wong kabeh iki kena didelok je to Mas. Nggih. Kok angger beliau-beliau itu mempunyai amanah yang diemban di dalam pundaknya itu akan selalu dilaksanakan dengan baik. Itu menunjukkan bahwa pemimpin-pemimpin yang berkualitas. Nah, Amin. ngoten niku. Nggih, ngoten. Ora kok titikane rambut niku mboten. Mboten nih, Mas. Mboten. Lah niki bojone rambut tok sarai yo Mas. Rambut tok wong keturunan dhuwur. Mula ora kena dingge panutan. Mula enggen HUT yang kelima ini sesuai dengan landas dasar Pancasila. Landasan. Nggih menika lak wonten gangsal. Saya yakin dari beliau-beliau yang lenggah ini menanamkan jiwa nasionalis yang luar biasa. Yang taat dengan kepemerintahan, prosedur dengan undang-undang hukum. Leres. Mula dalu menika kula sareng derek panjenengan nempil nggen pakeliranipun pewayangan. Mula kula sakniki ora wani rena-rena Mas. Ora wani werna-werna pripun? Nggih, lah niki mula napa to? Nggon sing paling awet niku lak wayang to. Lah, mbok ya rena-rena wong ya. Kok sing paling awet wayang niku sebabe pripun? Nuwun sewu lho, kita menoleh ke kemajuan zaman. Nggih. Arepa dubrak-dubrak tapi yang masih mempertahankan tradisi lak ya gamelan. Nggih to? Tur nggon wayang ini juga bisa mencetuskan generasi-generasi bangsa yektosipun krana wayang ya iso ana sing dadi sarjana seni. Omonganmu ki bener tapi kurang bener. Lah kok iso?
Dubyak tapi regane iki rasa larang. Iya. Sik kalah larang karo sing 80 juta kuwi lho asine iki no. Oh, lah iki pikirane nggon mesum tok, Mas. Iki ki sing diomongke nggon kebudayaan, Mas. Ora kok nggon 80 yuta. Ha bojomu dek iki ya dinyangno lho. Dinyang. Terus Sing kenyang ya aku dhewe. lah terus sapa sing doyan Di rumah tangga, awalnya Mboten. Mula sesuai kalian temanipun HUT nggih, Mas. Nggih. Mudah-mudahan dengan ulang tahun yang kelima ini adalah awal pondasi yang baik. 5 niku angka yang genap. Leres. Nggih. Ganjil. Lho kosek to. 5 ki ganjil. Lah iya bar kuwi lak terus genep to. Nah, ngono. Tahun ngarep lak terus genep. Mula 5 itu angka yang ganjil. Kita yang ganteng ya pekok lah ya. 5 itu angka yang genap ngono ya. Karepku ya omong ganjil nek gandeng menungso ku lak akeh kekilapan kesalahan. Lah kowe iki kerep kekilapamu ya. Boten, mula keganjilan ini nantinya akan selalu digenapi oleh beliau-beliau dari keluarga besar pabrik semen Gresik wonten ing Kabupaten Rembang. Nggih. Mula sesuai kalian asmanipun sinten Mas Eno? Pak Muhammad Saifuddin. Ini jelas nama yang dengan lafaz syariat agama. Nggih. Mula asmanipun Bapak Muhammad. Niki lafaz saking syariat, Pak. Nggih toh? Mula nggon beliaunya taat dalam ahli dzikir, ahli ibadah. Mula nggon tek rikmane tengah iki karena ahli dzikir, seneng nyuwun marang Gusti. Anakku yo tak jenenge sing berbau lafat agama ya. So Khairul Arab. Jeneng Arab. Khairul. Sapa, Mas? Faiz Saitonir Rajim. Wah niki Jos. Jos. Sapa Mas? Faiz Saitonir Rajim. Walung bapake kaya iblis kok. Dadi ora nulat ning anak kok iso. Niku artine napa? Wis pokoke wis bek setan tok Mas. Ya ora kok kaya ngono, memberi nama itu yang baik. Rohku ya mek kuwi ya. Mergo wong tuwa niku lak tuntunane anak to Mak Cang. Loh apa wong tuwa iki stroke kowe dituntun anake. Ora kok perkara stroke menjadi contoh ki lho. Anakmu ditatah ben apik. Wis tak tatah bendina isu awan bengi tak tatah ngantek tatahku ketul saiki mau. Lah iya to, nek omong kalih kluthuk niku anu Mas, mboten connect Mas. Kaya HP connect ya. Maksudku ki ya omonganmu ki njalur ngono lho. Kaya dalan jalur bener. Nggih to, pripun? Nek ngarani jenengan pripun Jabi? Ya nek kula ling ngarani kok akyune niku. Loh, akiu saniki sak gelas 1000 lho Mas. Kuwi aku anyuk munyuk kok iso. Aku ae sing ning Bonbin lho. Nah, jare kuwi mbokmu. Kuwi makoa kok iso ngono. Wis ganti deh. Kowe kan biyen yo kuwi rumangsamu. Mula matur nuwun Mas. Iya. Napa menika klungsa-klungsu nderek wudu dalam kekompakan dan kerukunan ini adalah satu pondasi yang luar biasa untuk keluarga besar pabrik semen Gresik. Ya. Krana beliau Bapak sing ana Rembang. Nggih. Mula Bapak Muhammad Saifuddin lenggah. Karena beliaunya kalau wau nggih sampun sapet jagong. Leres. Piyayine mboten angel, Mas. Kula kira iki nek dadi pejabat niku sok kala mempunyai jiwa keningratan. Ning ternyata ini patut dicontoh, Mas. Contonen beliaunya iki lho. Ngono. Grapyak semana. Grapyak semana, tur ora perhitungan. Ngono. Kok mboten perhitungan? Lho. Nimbali jenengan Mas Puji. Nggih. Kula Mas Jok Kluthuk ni napa tanpa hitungan. Napa-napa nggih langsung los tanpa ada rekomendasi bute sing penting napa niku kompak Jalan, sukses ngoten lho. Ngantek wayang bengi iki digene jeding dadak ning pojok niku lho. Lho kae wis fasilitas kok rumangsamu ki lho kok. Mula niki lak ingkang nderek kathah Mas. Leres. Saking Ngayogyakarta nggih kathah, saking Lasem nggih kathah. Nggih. Lasem nggih kathah. Nggih. Mula nggon-nggon wedal ingkang mirunggan menika lak kedahipun dipun ginakaken kanthi prayoga Mas. Nggih. Iki, niki panjenengan jam setunggal lak tindak to? Nggih. Nggih. Nyuwun Monggo. pangapunten kula deresaken dereke Mas Eno. Pripun? Deresaken dereke mengki kula Arep dateng Pontianak deresaken dereke. kok roh we. Ya mergo aku ora dijak.
Lah ngejak awakmu ya blangkrah apa kok iso? Ngawur kene dagelan. Lah paling gak ngejak ki ya penyumping ki penting, nggo ngracikke engko metune wayang ki ya. Wah, aku dagelan lucu aku. Nggih, monggo. Kalian dipun rencangi Mbak Agnes Herposo menika ugi bintang tamu. Aku wis pokoke lek kena Mbak Agnes Herfoto menika jan jos. Siapa? Mbak Agnes Herfoto. Kok Mbak Herposo. Ini ki paling tidak membeda-bedakan. Lah lek iki payu ki rada karo bojoku no. Ya Bojoku ya blasteran, Mas. Oh. Bapak Jawa, Ibu Gibas, Bapak kula. Menika anak-anak menika anu wedhus gimbel. Ngono ki mbok golek sing apik. Ya paling ndak kaya Mbak Agnes. Wah, aku lek malah Pakulitane ya kuning. malah aku lek rabi karo wong putih-putih ngene malah cilaka. Lho lah ngopo? Aku ireng ngono putih sing wedok putih. Terus Malah duwe anak malah kaya ula weling. ya carane to, pre dadi ndek bojo putih nek apik, putih lak senengane wong akeh to. Lah malah kuwi ra migunani. Lho, Pak kasukti wong ireng. Kok iso? Kowe ro pitik, Ngerti? pitik putih, pitik ireng, keng ngendoke apa? Putih. Nah, kowe tau tumen pitik putih ngendok ireng. Lah itu kan beda to Mas. Iki kan ya paling ora ki titahe Gusti kok iso. Mbak Agnes Herfoto. Anu lho kok Serpoto kok iso. Mbak Agnes sapa ki asmane? Yus Mbak Agnes ngono wae kok iso. Agnes. Tapi anu ngampil beresipun dipun asta Mbak. Mbak Agnes. Iki rada nyekemes menika wone nggih. Sangu taplak dhewe. Taplak gundulmu kresek kuwi ya. Kok mergo karpete teles. Kok kelakon dindi kok. Menika lak anu Mas. Senajan to pyayi manca tapi tresna budaya Jawa. Oh nggih. Iki mula beliau Bapak Muhammad Saifuddin juga mempersatukan bahwasanya yang mau kula aturke berbineka tunggal ika menanamkan persatuan dan kesatuan. Ngeten. Sing dalu Mas. Saged basa Jawa to? Nggih, saged. Alhamdulillah ya ampun. Bisa lho iki ya kulino jaga kene ya. Jaga kene pripun? Kene kulino nyambut kene Rembang ngene iki lho. Oh, dadi apa Mas? Duh ngawur iki ya paranggono kok tak takoni dadi Nyambi, apa? Pak? Nyambi. Apa? Dadi wong miang. Kowe golek iwak. Lengkap napa jumeneng derek panjenengan? Manut mawon. Lah kula dawuh saking panjenengan Mas. Ya saenipun jumeneng wong panjenengan jumeneng kok ya menimbang ngoten. Mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Mboten saru to? Mboten. Lah kula niku mungkin nek ngongkon jur wedi nek bayar. Tapi yo bantu yo. Anu bagianipun Mas Kluthuk mawon. Maksudnya ben anu kreseke ora lengket. Nggih pun klewangi Mbak Agnes. Wong luar kok ya iso muni kresek bareng ta. Oh halus teng mriki wis pirang-pirang. Lah tak anu napa niku? Tak lapisi kresek. Wah gawedi men wong iki bayar. Halo. Halo. Wilujeng nggih. Pripun kabare? Sehat Mbak Agnes. Suwe ora ketemu ya. Siap dan Tambah juga anak apa tambah bojo? yang jelas tambah harmonis saja. Oh nggih alhamdulillah. Selamat. Jam pinten saking dalem? Kalau mau saking Ponorogo jam 4. Oh nitih napa? Nitih kendaraan Mbak. Oh iso nggih. Saestu pangestu. Mampir dahan mboten? Mau mampir. Kalih sinten kula wau? Nggih kalih keluarga. Anjir. Menawi kula- bensin menawi ajeng kontur mampir teng nggen kula nggih. Siap. Mangke siap, tak siap. anu rupa-rupake nggih. Wah, iya. Kali Mbak Yuni sisan nggih. Mireng-mireng sampun nembe minggawaten Bali Wisma nggih. Injih. Waduh selamat menempuh hidup Oh baru. nggih. Menawi kula wau nggih Mudah-mudahan kali bojo kula. bahagia. Amin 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 dongake mawon nggih Mas. Nggih. Kula wingi kula tak kintunaken undangan kok jenengan mboten dugi. Ah, Lah niku- ampune pundi? Oh dibecek menika, dibecek menika. Kula nderekke Mas Eno. Ten pundi? Wah, wonten pundi Den? Kula nggih pun lali kok. Nika mawon sing napa gawean nggih pun lali. Jer kula panjenengan menika lak kapatah dening para-para penggede-penggede wonten pabrik semen Gresik Rembang. Kula- Ana matur nuwun Pak Muhammad Saifuddin. Sampun mriki sampun diparingi Nah. kepercayaan Iya, mugi iya, boten iya. kuciwo. Nggih, nggih, Mugi-mugi nggih. acarane Amin. lancar. Amin. Amin. Apa yang dicita-citakan, apa yang Daya. diinginkan keluarga besar dari Injih. pabrik semen Gresik Injih. Rembang, Sedaya. mudah-mudahan mendapat ridho. Amin. Karena panjenengan kok anu lho dipun domo-domo lho nggih Mas. Napa? Saya ndereke Mas Enono mboten Mas kok Eno. krana dalang ingkang sampun. Sampun Kondang. cara wonten Nusantara Niki anu, dalam via medsos. Anak-anak sing biasa ora seneng karo wayang mung nonton Mas Eno nggih luar biasa. Niki dalang favorit YouTube Nggih, niki. favorit kula nggih nggih. Favorit. Kula nggih Krana Mas Eno kalian Mas Puji nika
saged saya sekata. Pagelaran dua dalang ini satu komposisi Iya, iya. luar biasa. Nggih, nggih, luar Sindenipun nggih mboten namung panjenengan kemawon, Nggih. nanging nggih wonten saking ayu Nggih wonten Bu Ayu, wonten Nggih, sinten saking lasem wonten. Kula nggih. Ngapa ta kowe iki? Cak? Aku ya menungso lho. Tak kira-kira. Lah ireng-ireng anu klumut-klumut piye? Kirek sakmene iki terus asune sepira? Aku ya manusia lho Mbak Agnes. Lah terus arep apa? Ya komunikasi. Kamu kurang sopan dengan wanita Aku itu sopan. harus sopan. Aku jane ya wis nun sewu kula nggih. Enten Ya tapi nek mak-mak ngono kuwi lak menyinggung fisik Lah kono ora lain. dirungokne aku omong kok. Lah yo omong anu nyenggol-nyenggol Pak. Ora entuk. Ora itu dudu mukrime lho. Lah Oh, nek pengen dadi ngerti mukrime ya mukrim. gelem dadi mukrime ya tak rabi apa piye kowe. Aku bar rapi yo, rapi piye? Ya ora apa-apa no. Ya aku omongan Piye? Jangan ngomong, Mbak, jangan ngomong. komunikasi. Komunikasi bab apa? Ya piye ngono kaya kritik lho. Wilujeng dalu Mas. Dalu Mbak Agnes. Pripun kabare? Sae. Sehat to? Gak pengen guyu to nek jak jagongan nuntune slonjor ngono kuwi. Ki untu apa dengkul kok slonjor. Sile. Sehat Mbak. Sehat. Nggih. Jan sehat nggih. Nggih. Irungmu dawa men. Lah terus napa? Loh malah ini keindahan kok. Irung. Warna yang luar biasa ki nek duwe wong wedok irunge bangir. Ki malah dijak becek ngisin-ngisini iki. Jak bu. Buah. Ngapa? Ngisin-ngisini. Lah kok saged? Aku ngombe teh no sing sulup irunge sik ya. Acak komunikasi kok elek Iki kok enggak ngene yo. anu Mas, tidak memberi tempat. Enggak menghargai orang. Iya iya Mbak. Bab Mas fisik itu Luto. tidak Dalam boleh maju diajak. maju. Aku sekarang kayak. Mas Luto. Nggih Mas, aku tak karo Mas Ino ya wis. Mbak Agnes niku saura-urane piyai manca. Nggih Mas. Sing wis kersa basa Jawa sing ndeles. Nah. Sampeyan nek nyuwun prisa ya ora terus nyandak irung. Lah terus Jenenge ora sopan. Yo takon ki sing kira-kira ki Pakai etika. Ah. Etika bahasa ngono lho. Misalnya ya contohipun. manut Mas Luthuk mawon ampun. Lho niki teng luar negeri suwi lho Mbak Agnes. Mas Luthuk niku. Lah ya Nggih. ampun napa to? Niki bahasa Inggris. Suwi kula, Mas. Menguasai berapa bahasa aja? kula menguasai 5 bahasa Mas. 5 bahasa. Nggih. Bahasa Bahasa apa? napa? Basa Surabaya, basa Pati, basa Blitar menika kalih basa Galek. Caidan. Bahasa asing iki lho maksudku ora kok terus bahasa daerah. Indonesia, Mandarin, Nah. Hindi, Inggris, Nah, ini lho, Prancis. ini lho. English. Bisa. I am understand. Bisa bahasa Inggris. Bisa. Jangan ngomong Nah, bahasa ayo Inggris. ngomong bahasa Inggris sama What aku. is your name? My name is Aki and Oh. your name? My name is Jokluduk. What does it mean? Eh? What does it mean? What does it mean? Apa tegese nama Jokulto? Oh, what is this the meaning? Ojo kluduk. Jo itu ojo kluduk itu main. Dadi menungso kang urip ning alam donya aja sok seneng main. Lah niki lho, mulane bentuke irunge lak kaya dadu to niku. My name is Jo Kluduk. Nah. What came from? Where are you? Where are you from? Where I'm are from you from? Hungary. Why? What are you from? Lambemu ki sing Mohon cetha. lambene dikondisi. Lambemu ki nek omong sing jelas. Masih cangkeme ngene dadak mbok nyapu to iki ya. What are you from? Anu bibirnya dikondisikan ya Mas. What are you from? Lambemu dhuwuri cokoten. What are you from? Kok ora iso ku lho. What are you from? Where are you from? I'm from Hungary and you? Omong ya omong. Oke, Mas. Ning bokongmu ki ning rai sinden. Ora penak lho. Kene wae pendak nyinggung ini, Mas. Pendak nyinggung ini, Mas. What are you from? Maju. Sing kurang Nah. kreatif ya sindene jenengan. Lah pripun? Ro ngono ki ya ndang didudul aku wis ta. Dudul, Ayo dudul. selesai to. Kok iso? I'm from is Blitar City. Blitar City. Yes. It's Jawa. Okay. Okay. Jawa is Indonesia. Great. You beautiful. You are very stupid. Okay. Are you stupid? Kowe mudeng apa ora? Are you really Sampean stupid? ki mudeng apa ora? Stupid. Okay. Are you stupid? Okay. Apa kuwi? Aku ganteng. Aku ganteng. Jokluduk. Yes. Are you a dog? Okay. I am dog. You're a dog? Yes. How is the voice? The moody? Oke. Berarti ki anu awakmu seneng soto dog mula. I am black. Se. I am black dog. Se to kuwi
Ngerti artinya apa mboten? Wah, kowe iki ra mudeng ndak ngengkel ngopo to iki? Kowe iki seneng soto dok. Soto dok, lho, soto dok. Nggih to, Mbak. Yes. I'm like this is a tumble joss. Wah, iki lambe bosok ya iki. Ha mudeng nek kuwi jenenge dok ki apa kok iso? Soto dok. Oh, dok ya dok ki Itu maksudnya. segawon. Nah, Najis mukoladoh. kok mbok campur iki. Oh tiba yo iwak kire ya, Bos. Aku mau kok muni like ki ngapa? Oh tak kira ki soto dok kuwi yo. Soto dok tak kira yo jos e. Nek dok ki apa? Dok iki kire. Iya, nek kire-kire ngono. Dok. Nek kursi, Chair. nek kire kursi ngono. Dok chair. Nek kire kursi ngono. Dok chair. Nek kire kursi kire kursi kire ngono. Dok chair. Malah kayak penyanyi hip hop. Lho lho tapi luar biasa lho Mas Eno. Nggih. Kula kok mboten gunggung mboten Mas Puji napa. Ini nuwun sewu, nek didik anake nggih bahasa Inggris pinter lho. Oh. Wingi Mas Suto niku. iki ditekoki ya bahasa Inggrisnya keluar tuh apa nek nyari piye? Out. Lho, masuk In. lho saged to. Wah kula iki ketoke ora percaya ning jebule iso niki. Oleh songo Mas bijiku. Basa Inggris. Songo Mas. Putrane. Putrane. Kok iso apik bijine? Ditumbang telu Mas. Apa dhewe muridé wong telu? Kursi apa tekono? Oke. Chair. Oke. Oke. Tak tanya lainnya. Oke. Oke. Lek teko sing angel pisan, eman-eman utek lek mikir, Mbak. Iya, aku tanya bahasa Inggrisnya pisang, Pisang banana. pisang yang besar, Big banana. pisang yang kecil, Kecil Ayo, apa? kecil ki apa ya? Small banana. nggak bisa. Pisang kecil itu Pisang itu, banana. pisang yang besar, Big banana. pisang yang kecil, Small banana. betitit. Kok iso pisang kecil? Lah ya betitit, pisang kecil itu. Iya, aja mbok cukup bene titite kuwi lho. Titit ki cilik. Iki ya, Titit ki cilik. iki ya mbleset ki Ya ya. malah silaka ki ya. Ki ya mbleset sampean ki ya jenenge Lim nakoni yo. ditambahi mbak. Tak tanya lagi bahasa Inggris. Oke. Kalau nasi, Nice, rice. kalau panjang, Panjang long. kalau nasi panjang, Long rice. nggak bisa. Kalau nasi apa? Rice. Kalau panjang, Long. kalau nasi panjang, Long rice. bodoh, lontong, Nasi panjang, lontong. lontong, lek lontong cilik, lontong betitit. Lah kuwi. Lah kowe lontong apa betitit? Aku titit. Ayo. Marah terus. Lah kok bareng aku muni lontong betitit lah kok ngene jo nyawange. Pripun? Lah Iki iya. lontong iki betitit. Wong ki ora kok sembrono. Oh. Tata bahasa sastra Jawa. Nah. Bagaimanapun kita harus tutur kata yang jelas. Tutul tinutul kuwi. Loh, ora kok tutur tinutul, tutur yang jelas. Mula public figure seperti Mbak sinten? Agnes. Mbak Agnes ini menjadi salah satu tolak ukur, Mas. Nggih. Wong maca wae tresno karo budayane wong Jawa. Kenapa kita sebagai orang Jawa yang tidak bisa mempertahankan kelestarian budaya yang indah? Nggih. Mula luar biasa, hebat untuk keluarga besar pabrik gula semen Gresik wonten Rembang. Sik. Kok pabrik gula semen Gresik. Lha omonganmu iki lho. Pengen golek ngantek tak wehi sak cetok takon ngelek kowe pabrik gula semen Gresik. Omong mbok ditata. Kita bangga pada malam hari ini hadir di pabrik gula semen Gresik. kakek Aduh. kakek tanggap nang pabrik gula ya ngene iki. Lho, nek nun sewu lho Mas. Nggih. Wong ki nek tanggap karo pabrik gula. Nggih. Awake dhewe lak mesti mulya to. Mulai lak mesti digawani gula. Laras. Lho, niki awake dhewe pabrik ning gone dolok. Mulai ya mesti disangoni beras. Laras. Niki pabrik semen Gresik. Wis aja samar ku digawani Nggak, rong. iso yo. Ha iya to. Bisa ngoni. Nah iki langsung dalam bentuk kijing. Piye sing rada jelas, Mbak? Iki mengko Heeh. langsung dikai semane tapi dalam bentuk kijing. Piye setuju apa ora? Lah apa-apa tapi dhuwur tulisanno. Piye? Agnes share foto nanti. Aku orang kemrungsung kok. Lah
Lah nyapa ora kemrungsung. Lho yo mantan anyan musuh. Bapak lagi Jajal, saiki lek jenengan niku saka Hungaria to? Nembang Jawa saged? Ya bisa. Allah. Jajal. Jajal opo? Nembang niku. Wani piro? Kowe wong nanggap wae. Lho, lek 80 yuta. Lho apa duwe? Nek duwe tak sikat. Wah, berarti ki tunggale. Wah, iki bahaya iki. Apa? Duwe ku mek 80.000 lho, nek ses. Habis blas Mbok kan apa. mbok yo awake dhewe iki sedikit rada kikuh karo Pak Muhammad Saifuddin. Ya iki sing lagi viral kuwi dadi awake dhewe ngomong ngono kuwi dadi sebagai penonton kudu ngerti ndi sing apik digawe, sing elek ya aja dicontoh. Yo kena sing kelbu yo to mesti becik. Iya. Apa kuwi, Pak? Becik yo. Mesti apik lho. Apik. Kae regane wae larang. Wah, wis jas iki. Ya lho, Mbak. Aturke napa Mbak? Derek. Monggo, Mbak Pakai Agnes. selindro belok derek. Pelok mawon nyuwun sing klasik mawon. Nggih. Kula nyuwun nyicil ketoprakan nggih. Nggih. Kuwi ya. Ora pabrik kula. Napa Mbak? Nggih derek. Aku wis kleru sak slet iki wis ora Sikile rawes. Iki lampirmu. anu arep dodol Niki kula sisihke wong ya sopan santune wong niki ya panganan e. Ngono ya ora. Anu Mas golekno kresek kelelan Mas. Ngono. Monggo Mbak Agnes. Ya. Cik, tembang menika kula ngaturaken dumateng bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang ngamirsani nggih. Bapak akeh men Mbak Agnes. Loh. Ora bapakku, bapak-bapak lan Nggih, sing ibu-ibu. kawogan. Tembange. Bawa micil. Monggo. Langsung ketoprakan Oke, nggih. monggo derek. Senggaing ya, Mas. Lah kok nyuwune teng kula mbok kluthuk. Lho iku. Nggih. Ngorok wae blero. Ora kok blero. Kowe ra gampang ngenyekan wong nu ngopo to? Lho sing nyek kono Lho nyapu. sing nganyaki mau. Ilate udu ilat Jawa ya wis lumrah to. Nyek blero. Wong ilate kilat luar kok mbok padake ilate bojomu ngepang. Ketoke serik karo aku ya. Ya tidak jadi masalah. Harus bisa lapang dada. Aku ya ikhlas. Tapi sampe nek umpama rabi karo iki mulya lho. Kok iso? Oh iya. Tapi nuwun sewu, tapi ada enaknya dan tidak ada enaknya. Kok bisa? Nek umpama nuwun sewu nggih Mas Sino. Nggih. Nek sarimbit kalih Mas Sino lho. Pak Sino Nugroho. Nggih. Sarimbit kalian sinten? Bu Sino enak. Nggih. Lho, Bangga nggih. bangga. Lho Pak Puji Alprestasi. Sarimbit kalian Bu Puji. Nggih. Enak, bahasanya enak. Heeh. Lho Pak Joklitik. Kalian ini kalih Bu Joklitik. Nggih. Lho, lah jenengan nek kalih niki. Pripun? Lho, malah kisin jenengan. Tanya apa? Lah nek mlaku waduh Pak Kluthuk. Nggih. Lho, lah kok sarimbit kalian blu kutuk. Mboten penak. Ora penak modele kayak paralon. Mula ya wis penak ngono wae kok. Tupi yang Senggoleng. Senggoleng. Wah, ya apik bareng Apa semua. niki muridnya Mas Dedek. Wah, niku to. Oh iki kluthuk niku. Lho. Komposer niki komposer. Murid Mas. Mas lho pripun? Topes ini. Sinten Mas Dek. Sikit aja. Yo. Santai. komunin Saya Mas. Harus jenengan sendiri yang ngutus. Jajal lambemu iki di streaming langsung lho. Ora yayaan. Ayo. komunin sarunge ngono. Santinet. Jajal. Nggih. Lah kok omeng sanet ngono. Lah kula ya tempone telat wis ngetutne para waranggana to, Bos. Loh, ya harus punya inisiatif sendiri. Santinet. Ah. Gregele iki kayak ana to. Santinet ngono jajal. Kakean kreasi kowe. Kuwi ora kreasi, Mas. Kuwi pancen swara iku kudu nganggo vibrasi suara. Nah, gregele kudu ana. Tapi genrenya itu lain loh, Bos.
Kok lain gimana? Lah lek ngono kuwi lek enek gregele berarti kan genrenya tradisi. Kaya campur sarinan ya. Iya, no. Kurang klasik. Iya, Wah, iki tapi ya. saya tuh genrenya Basis. itu hip hop utawa reggae. Oh, beat. Ya coba nek hip hop tak tabuhi. Du cabu gupa gupaku gupa Sedinet. gupaku gupa gupaku gupa Mambu. Iki Kalau gupak menika. ajare kon ngiringi. Tapi nggih menika wau, Bos. Genrenya itu lah. Sing padha ngrehaten Kok telat terus enggak aneh? neno Kok telat terus? Telat. Telat. Loh, aku ya memberi kehormatan kepada Wiraswara. Dadi engko lek aku ngantek nyuwara sampai Wiraswara kok kalah pedhot, aku sing wirang. wis ngene wae saiki. Wiraswaraku gandeng kuwi sing saka Jogja to. Nggih. Takone meneng sing nganu girong Mas Kluthuk. Ha iki Lah, kula mboten Lah cocok. kula mboten kepenak no. Menika sak grup jenengane. Mungkin kula dikira sombong. Ora. Bintang tamu nih iki sapa? Loh, anu ateges ngeten lho, Bos. Wong niku lek pinter aja sok keminter. Nah. Kula mboten keminter. Ning Dadi sampean iso to? kula mboten saged menika. oh alah lek tak kira lekmu Loh. mulo omong ngono kuwi lekmu Ngene iki wong pinter leno ngene iki dadi. wong pinter kok leno ya awakmu kuwi sing ra memahami kok Monggo. Aduh, kurang kompak. Diwaca ta bareng-bareng menika. ya senen Anu, kun sewu. komposer Menika panjenengan saking Yogya. nah Dados Wiraswara menika menawi wonten cakepan menika sampun ditulis menika sesarengan. cakepan apa Cakepan cakil menika. cakepan Tulisan karo lho kok menika iso. ampun royokan. nah Dados coba sare hei kok sare iso sore ngono lho menika monggo sarang-sarang. Dados sing kompak ampun golek pintere dhewe. modele nyeneni kaya kerombongane dhewe ngono lho Ya. ora Ora rumangsamu kok tok seneni iki rombonganmu apa piye? Loh, Mas Eno wae sing biasa aku mau di WA Mas Eno, Jok, lek ngantek grup kowe nek sing kleru, aku lek nyeneni. sing ra dilebokke Ora dilebokne kuping dadi yen iso engko awakmu sing memberi inspirasi utawa sing menilai awakmu. iya coba Mas Eno lho. oh nah nggih to Mas ngoten to Ora iki. ora no Berarti WA-mu mau. lah WM apa Jajal piye copi Balik mau. Anu sing kompak Mas. Balik Mas, niki wau Mas. ya tuh
La la le la la le. Lho watuk to, krungu suaraku watuk. Lambe ora cetok. Laras angkatane ora. Lho Mas, paham betul. Ya piye? Sing iki mah ben disenggae jane. Nggih, sekae menika wau ingkang terakhir cepi sareng-sareng. Mas Eling. nah, ngoten. Anu Mas nyekel mik aja cekel dhewe iki jenenge idealis nen. Wong telu Mas dadi eling ketok sareng jenengan anu coba sareng-sareng Mas Seno nun sewu Mas niki kula benake grup jenengan kula benake amun cekel dhewe iki jenenge ndan niku peh monggo sareng-sareng peh menika anu kowe aja mong peh lho. Peh ki nek mudhun tombone angel. Lagar tak genake. Lah iya. Peh ki nek ning Jogja iki kudu kuwi. peh menika menika Peh ki nek ora dibenake iso mlembung. tau kula wae minyak malah gila kok gitu Ngono. saiki Pak Lho piye? Ora sareng-sareng monggo eling monggo sareng-sareng 1 2 3 monggo larang ngene kan tanggapan larang Ngono ya. Nah, iki perlu dibenake. nggih dados nun sewu kata-kata secara nun sewu menika nggih Mas Seno nggih secara pitch control Ini bahasa modern ya. menika kurang jelas dadi Ora iki ora ngerti nek sampe nek wiyaga ngertine pitch jengki. wah menika sing saya pitch spiral menika nun sewu suara menika menawi wira suarane kalih dados dibagi suara siji karo suara loro dadi menika terus betul cakepane sing eling nek kados kula menika ayo siji loro telu sing eling Ayo. Suara loro mati. Suara loro. Niki lho contone wong niki. Coba balena lho. dados setunggal suara siji setunggal suara loro menika siji kula suara loro siji loro sing eling Coba ning luwih apik meneh dibagi Mas. terus ngerti Mas Pengerak anu pira suaraku suara siji, Nggih. Mas Jok Kritik suara loro, Mas Nggih. Jok Luduk suara kiri. nah menika sae menika sak bungkus 15.000 Mas lah malah kalau ngomong ke tambul jan iku nggih Mas nggih anu nyun sewu para wirasora nggih anu Pak Darmaji nggih Darmaji mbahmu ki perwi. Ora wong kene ora ngerti mbok ora kemeruh ngono ngopo to? suara 1 suara 2 Nah, sing eling setengkali sing eling Padha wae larase. lah nggih niku mek kula jukuk dural ndek Mas walah nada tinggi dan nada rendah. Ngono kan muni suara loro ora. kene tapuk lambimu lho kowe iki lambi padha mbok ngewangi aku lho iki nyamuk Ana bener deh wangi kok. Keng Jogja nggih nggih Apa? Ngedap. boten Jogja ya anak tak mulai pada dikin pedot apa ya loro gitu Sama. Cartane lali to sampean. Nah, aja nyalane siji-sijine. Sampean aja nyala siji-sijine. Introspeksi diri. Terus lek salah terus ngomong sampean nglarai. Kleru. Harus membangun bersama. Nah, jenenge grup iki kudune ora nyalahne koncone tapi nyalahne awake dhewe. Saling menutupi. Saling lah sampean melu kowe. Ngono lho Mas. Lah ya to bisiki to. Ora ngono kuwi lho, ngono. Ngono. Buku ki diwaca.
Mulane latihan ki teko. Peh latihan nek biayane ra teko. Contoh majok kluthuk ki. Lho, lho. Latihan mesti. Lho, aku ora tau teko ya. Apa neranti Ndereke Mas Nugroho lho. Mas Puji Yogja lho jenengan niku. Yogja. ngombene wae ngedeni wong sak donya. Sampan iki. Apa ngombene apa? Wah, kene iki wong iki ngombene iki ya sekuteng. Lah teng Kula mbiyen teng Jogja lho, Mas. SD iya. kula teng ngandeng Kraton Keputran 5 menika lho. lho Sampeyan niku. Lho, siswa budaya men teng Jogja niku. Buri alun-alun iki Mas. Oh. Rong tahun teng ngriku sekolah tenanan. Oh ya lu Wong ngantek ngerti wiraswara ngene iki pegel, Mas. modele iki lho. Sekolah apa iki lho? SD mbiyen ning kono SD. Lah apa enek ekstrakurrikulum nggon kesenian? Tapi mbiyen ditatah karo Pak De Daryadi, Pak De Marwoto, Budayati Pesek tatah ning kono. Lho. Nggon bak-bakan gamelan. Dagelan lho. Ngawur. Nggih jajal bleset to. Wong kene iki gamelan sing diomongke laras. Tapi Pak De Daryadi mbiyen ngomong, "Jo, lek nek yoga sing salah kowe patut ngomongi." Lah ngomong iku bisa benerke. Loh, sing penting ngomong nek bener iki scary ngono lho. Ben dibenerne Mas ya Mas ya. Lah lek benerne yo kleru wong grupe Mas Eno kok ngopo. Wong grup ora tau tak benerne kok nyak. Aja golek bener dhewe. Tadi saya ditenung tenan Diwaca cah. mriko, sesuk ning Pontianak ngisi-ngisi ning kono. Mas, ora bocah. Tatane yo delemis kok. Ono. Cakapamu apa? Biyen aja ngece karo wong sing ra duwe. Saiki diganti aja ngece karo bakul tempe. Mergo apa? Bakul tempe iki sok kala wong bakul tempe tapi dadi wong duwe. Lek wong ora duwe urung mesti iso dadi bakul tempe. Ning lek bakul tempe besok bakal dadi wong duwe. Oh. Niku sae filosofi menika. Berangkat dari bawah. Iya. Oh. Biyen cakepane aja ngece karo sing ra duwe. Wong ra duwe iki ora iso dodol tempe, tapi lek wong dodol tempe besok dadine wong duwe. Mergo telaten. Kok sik aku suwe-suwe mumet. Ku omonganmu ki mung mulet wae. Wong bakul tempe Besok dadi duwe, tapi lek wong ora duwe ora iso duwe tempe. Anu wae Mas sing apik iki kon ngerterni Dik Durnomo wae lho. Malah gayeng kok malah. kok omongane kok bakul wong ora duwe iso bakul tempe. Wong ora duwe ora iso dodol tempe. Nek Tapi lek wong dodol tempe besok dadine wong duwe. Maksudnya yang dikatakan tuh ketekunan ngono to. Iya. Oh. Berarti jenengan anu to, Bos. Mbok di piye, Bos ya? Diolah no kata-kataku diolah. Malah ngendi-ngendi jon mbok seneni lho. Lah aku lek ra cocok karo pemikiranku langsung tak seneni, Mas. Oh ngono ya modelmu iso diskriminasi lho sesaat. Pokoke sing niki serendeng niki gampang nyeneni kok. Berarti filosofine dhuwur ki. Dhuwur, Mas. Ngawur. Kula saking dhuwure sahur bledek nek iki. Sing diomongke tempe ki asale saka dele. Tahu kae ya saka dele, capar ya saka dele. Padha delene ning beda gunane. Nah, Ngono kuwi malah jelas. Nah, ngono. jane ya kuwi karep. Sampir kemae Cedak mangampirke jong ngesuk-ngesuk. aja ngono. Iya. Pelarak disampirke terus ayo Mae cedak mangampirke. gila. Aku
Aku ingetane gamelanmu lho. Wiwiti girongan kok ora tok terus ya. Nane nano. Ya. Yuk. Lah wis pone. Sampun. Sampun. Mbak Nur. Terima kasih. Nggih. Iki mau apa? Iki mau gendinge. Iki mau ladrang ketoprak. Tahu ada? Kok iso ladrang ki ngopo? Wong jelas mijil kok iso ladrang ku lho. Mas Sigit. Dandang gula. Nika tembang dandang gula sampun dipun pinangkani. Iya saiki ngono kok ngakune SD Keputran Sanding Kraton. Mas Sigit, kula sing ndawuhi Mas Sigit. Mas Sigit. Dandang gula. Menika tembang dandang gula sampun dipun pinangkani Mbak Agnes Servoso. Mugi-mugi saged dados kok Mbak Agnes Perguso. Mbak Agnes Servoso. Oh no. Dandang gula menika. Iki. Ya Mas Sigit. Dandang gula laras anu tibogong pira? Menika pelok barang. Nggih. Ladrang mengi menika. Kok ladrang wengi. Mbak nuwun nggih Mbak Agnes, makasih. Matur kunjuk dumateng para pepundhen agung, matur nuwun matur. Mak Cangik. Krana kathah sanget ingkang nderekaken jenengan dalu menika krana saking lasem nggih wonten Njogja nggih wonten berbagai warna yang malam hari ini dipun agem para ibu waranggana. Wonten ijo, wonten abang, wonten putih, wonten ireng, wonten batik. Menika menunjukkan bahwasanya berbineka tunggalika, berbeda-beda tetap satu jua. Beda pendapat ranjalari pegat. Beda pilihan orang jalari pedoting anggone bebrayan. Beda penemu Orang jalari padu. Nah, maju terus pantang mundur. Maju tak gentar membela yang bayar. Menika iki janus kata-kata. Nika dasaripun wonten awala. Ngoten-ngoten nggih. Sugeng dalu Pak Dalang sedaya kru wayang kulit. nggih Mas Eno. Mugi-mugi sedaya tansah piring sehat. Berkah. Amin. Amin. Semoga Rembang tambah maju, Amin. sejahtera, bermartabat dan berbudaya. Selamat HUT ke-5 tahun Semen Gresik pabrik Rembang. Semoga Semen Gresik terus berkembang, maju jaya, berinovasi, membangun negeri menuju semangat optimis demi kejayaan NKRI. Amin. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Joko Cipto Utomo. Mbah Nun Pak Joko. Nyuwun gending-gending lagu perjuangan. Ah niki. Leres. Masino. Nggih. Masino Nugroho. Ngopo? Mboten napa-napa. Loh, sajake kok kaya anu ngono lho. Kangen. Nyimpen wadi sing kudu diomong. Aku lek kangenku karo Masino ki rikala jaman semono dikandani karo dulur lanang Mas Sigit. Jo, kowe kudu ketemu karo Mas Sigit. Nyatane ndek ngenane awake dhewe kok kepungkur Masino Nugroho kepungkur ketemu ana sosialisasi KPU Temanggung. Temanggung ya Mas. Nggih. Alhamdulillah sok ketemu. Begini ya sok ketemu. Nyambung. Malah sesuk ning Pontianak ya sok ketemu. Iki kok njur ngengkel wae iki ngopo? Awake dhewe iki pokoke sementing ngengkel ben tanggapan ngono berarti. Aja nganti nganggur ngono to. Tidak mriko napa? Nggih Mas. Kowe nggih Soko. Kadawan kalian para panitia. Nggih. Oh, iya. Panitia kadawan anu supados ngusung debok. Usung depo ya ngunggahke derajat. Ah, dhewe iki nyawut unggah nek wis. Nggih. Dipun dawuh sinten derek? Lagu-lagu perjuangan menika ya ben gayeng ya piyai telu utawa piyai loro. Lho saya menika Den. Nggih, mangga Mbak Elisa, Mbak Wah. Nika Sapa mesti Mbak Ika karo Mbak Orisa. Ya. Ingkang wonten ngajeng. Ngajeng kowe Jan Mbak wae Duyung menika. Jan iki para waranggana saking Jogja menika nggih Bos nggih. Kabeh nggih sedaya. Nek sedaya. Nggih, iki tenan Ibu iki malah juragan gudeg. Bu iki lho. Ya. Ono. Iki sing ning gone Malioboro iki ya. Apa kuwi? Ning dodol kaos 103 ya iki ya. Udu ngawur wae kok. Mbak Elisa. Mbak Elisa. Nggih menika presiden saking Sulawesi. Loh, makasih. Kok tebih sanget. Iya jumeneng, Mbak. Monggo Mbak, derek Mbak.
Ya niku ya basa Jawa ya rada petuk nggih. Lho, napa nggih? Amang tanglet iki napa? Anu bagianmu Mas, wis pokoke anggon takon-takon sing rada nyeleneh iki sampean wae. 안녕하세요 오빠 안녕하세요 안녕하세요 아저씨 Cep anu ki Kas kono ya. dudu. Lho, Hanya kasio. Apa? 안녕하세요 Hanya masio. 안녕하세요 Apa kuwi? gue Ki bosok dulure Blackpink. ya benar Annyeonghaseyo. Masih. Anu bahasa daerah sana aja. enggak itu daerah itu Korea Korea. Korea Korea. Tumoyo Coroyo wedos lho Yes. bangsane kuwi lah Oh, berarti tukang angon. siap tunggale kuwi lho Bosone Blackpink. Ya aja nesu to Mas Kluthuk. Kok ngene iki wong Jawa jamuan Korea iki. Ngene lho, wong Jawa sa Jawa. Jawa paling tidak akan menunjukkan bahasanya itu bisa mengkonsumsi Kok bahasa sing apa? Bosone Blackpink kene BTS e. apa BTS Ya tunggale Blackpink kuwi. Opa. ya bahasa Sulawesi ya. Namanya? namanya Ya. Elisa Orcharis Alaso Oh, Iya. terpakangaken nama saya Ferguson. oh Ferguson kire Tidak. gue kire gue Tidak semudah itu iya Ferguson. Ferguson gue kiri Marimar Kira ku buldoso. oh berdoso Wah, apa Apa-apa. diri lanang kok iso. Wah, aku TV kuwi los. oh iya Mbak Elisa nika. Nggih. Anu, saking pundi Mbak Elisa? sekolah lambelu om lambelu Lambelu. yo Lambelu lambeku. Wah. Lambelu lambemu. Mwah, mwah, mwah. Ora. Iki basane kono lek takon ngono kuwi lho kok iso. Lambelu iki. Rati Majeng, Mbak Rati Majeng iki ya. Kene Rati Majeng. ah. Dusune iki Lambelu. oh jenenge Ora kok terus bahasa kaya Betawi. Berarti dusune Lambelu. Berarti kecamatannya Mukalu lah ya. Dodo Di. kui Morowali Oh Morowali, Sulawesi. iya kene ngerti Ngerti. pinter gue dong Oh iya no, sasa. Oh celok kok piye? jenenge jarene glotok Ya Sopo? piye pinter kowe piye sing. pinter gue tok Oh, berarti delokne kowe kentuk kuwi. Pinter wedok iya no Ya, sa. ngono lho, Tok. Oh Morowali. Morowali. Sulawesi. iya Seneng nang kene. yo sene Aku ya seneng. Lah sebabe kok gue sene karo aku Seneng loh. Hah, aku celok kok piye kowe? hati-hati ya jane bahasa antik. Oh sisi stres. iki dipersani lho Sampeyan entuk kuwi bejo lho. Kuwi sih dhewe Iki Yo single. lho, Magister aku single, Psikologi. single. S2 itu. Niki S2. Lah yo Ya ora ado kok aku. kuwi ana papiku barang lho kuwi Pak Udin kuwi papiku Pak Udin? Yo. Masa? jelas Iki S2 sampean S2. Aku S3 pilek kok aku. bilang Pilek S3. oh ya sesuk tak ajari dadak Oh. bilik Waduh, Sulawesi cilik-cilik ngono. Kayak berarti jogetmu ngene kayak apa jenenge iki? piye Anu kayak apa jenenge? piye Anu tarian anu apa ndok tari khas Sulawesi. Sulawesi ki lho. kok ngene iki Sulawesi kayak joget lak ngene tak ngene. Pule pule kata. Oh, mulai gundulmu kowe. Ogor-ogor apa kayak jenenge kayak iki omongane atos ya kowe jogetmu kan lo, iki jogetnya. cangkemmu kerep dilebokke ning semen marake atos omongan Oh, alah minggatos asa. Ya, Anu sitoke. Selera kowe. Ya. Nuwun sewu nggih Mas Ino nggih. Sulawesi, Monggo. Sulawesi kok jero bos. Coba iki. Menang nang kono wae. ya ya Asmane sinten? Paring asma sinten? Menika katonipun Lembah Manah, Bos. Oh iya, Sumeh. Saking Yogya menika Sumeh. tanamkan jiwa senyum yang indah. Aja nyuara lho, Nggih. Ta. Asmanipun sinten, Bayu? Ada. Rati Majeng ejaan maju to. Rawuh jaminan, Bayu. Rawuhipun. Rawuhipun jam pinten? Piye to? Piye komunikasi yang baik to? Wah. Rawuhipun jam pinten? Rawuh. Piye to? Rawuh. Jarene gur kon senyum-senyum. Janur rawuh jam pinten? Kula Nggih. jam sekawan. Ada. Seneng ora? Bareng asma sinten? Kula Nggih. Ika. Wong wedok ngene iki rabinen seneng guyu ibadah. Ibadah gundulmu. Bojoku ya seneng guyu tak rabi malah cilaka 2 tahun aku. Lah ngopo? Tibake stres kok, tibake. Ngono. Neng pasar. Sumeh Mas, sumeh. Saking pundi? Mbok ora cedak-cedak to. Loh nyapa lho, aku rasa cedak untukku nyedak dhewe ngene.
Adik kaya sponsor rokok kae lho. Saking pundi? Kula Nggih. saking Yojo, Mas. Mbah Nur. Sanes medal kok tak mampir nggih. Teng pundi? Teng Jogja, telemen jenengan. Aku ora ndek omah iki. Brotonegaran to? Brotonegaran. Ngawur. Brontonegaran ki ngendi? Gawe jeneng kok sakarepe dhewe. Sing jeneng ki Brontokusuman. Lah iya mbiyen ki Brotonegaran terus aku lali Brontokusuman. Jarene sapa ning Yojo kok radong Yojo ki piye? Celake anu to makam Kusuma Broto niku. Kusuma Negara. Kusuma Negara. Kudu Kusuma Broto to. Ngawur. Kowe agar iki omongane kok ora jutok lho. Malih bro rada ngulon Kusuma Broto lho, Bos. Kusuma Negara. Kusuma Negaran ku lho. Kuwi neh kuburan. Lah iya, celak kali niku. Celak. Ora iki? Ora. Kali ora lho. Lho apa-apa ora cocok iki lho. Piye to? Wong iki apike kaya ngene lho rumangsamu, Gegeden iki aku. Lah gegede itu jaluk sing cilik kaya benik ngono kae. Lah iki jos lagi. Jangan maju. Iki paling ndak ya disawang wangun, Bos. Heeh. Lah iki wagu iki. Kok wagu? Wagu mergo nun sewu. Iki gegeden nek musuh aku, Bos. Lek iki wangun mergo padha cilik ya aku. Rumangsamu ra wangun mripatmu katarak ngono, ngono. Lah yo. Inji. Suarane. Suarane. Hati-hati nek salaman jo suwi-suwi ali-alimu ilang kok. Paring asma sinten? Nami kula Oriza. Oriza. Tepungaken. Nami kula Urion. Awake dhewe termasuk baper. Iya ya. Jeneng Oriza. Ya sesuai to, sesuai. Jogja, Mbak Yu nggih. Nggih, Bantul. Jogjanipun mau Bantul. Nggih, Bantul. Pripun? Lah nek iki lak apik nun sewu Mas Eno nggih. Cara gawane Mas Eno nggon apa ki jenengi gongso. Iki cara diibaratne gamelan no gender. Kula gender. Nggih, gender ki tegen le sesender. Tur nggon palak apa ki jenenge nggon laras apa wae manut. Ki sing gawe ninggal, hati-hati lho kowe. Nek sing iki ibarat nggon apa ki jenenge gamelan niku siter. Oh. Bocah siset mesti pinter, bentuke lak cilik, Mas. Nggih. Memanage manajemen perekonomian keluarga lancar. Leres. Lho, nek cara iki gamelan apa? Iki paling ndak kempul. Kok kempul? Kempul. Wong ki luweh, wong ki kempul. Kempul. Kempul ki ngeten. Wong lek wis dekem insyaallah bakal kumpul. Kempul. Lek wis dekem bakal kumpul. Oh iya. Ngoten lho, Bos. Ora bonang. Mboten. Tak terus. Mboten Mbak niki sing anu ki bayar iki. Anu Mbak Elisa karo Mbak sapa? Ika. Mbak Ika karo Mbak Oriza. Oriza. Iki tembangin apa, Bos? Lagu trio keberjuangan iki lho. Nggih. Ya. Jadi Mangga Mas dipun iringi. Sing penting aja lali tetep awake dhewe manggon di bawah naungan NKRI harga mati negara yang kita cintai Republik Indonesia. Nggih, mangga so dipun iringi. Yuk. ya. Dados.
lautan api marimu merebut kembali. Merdeka! Merdeka! Luar biasa. Merdeka Mas Eno. Nggih, merdeka. Mugi-mugi. Niki ganti. Mas Eno kok melem. Apa pancen wis katarak to kowe kan? Wah, lah kula niku jan mboten ngertos lho menawi Mas Eno kok cepet men gantos anu busana menika. Ayo, memang malam hari ini Ya. dua dalang yang sudah ditata oleh panitia. Amin. Karena yo kawet dhewe nderekke penyanyi Mas Eno Nugroho Iya. dan juga penyanyi pun Mas Puji Al Frustasi. Ah, ya ngono. Ya, dan juga ngaturke sugeng tindak sugeng kondur Mak Cange karena beliau Bapak Dirut Bapak Muhammad Saifuddin dan juga Bapak dari Dirut Keuangan, Dirut Produksi, beliau Bapak Widodo Pak Joko Suli sampun tindak karena nderekke sugeng tindak ugi kalian keluarga agung saking Ngayuk Jakarta Mas Eno Nugroho. Ya. Mugi-mugi sedaya menika pikantuk ridho barokah saking Gusti. Amin. Kula panjenengan saged donga dinonga iso nyambut gawe awet leh ngabdi teng budaya. Dan mudah-mudahan dalam rangka hari jadi atau ulang tahun yang kelima Semen Gresik, mudah-mudahan kedepannya semakin produksinya semakin lebih Amin, meningkat amin. dan selalu dicintai oleh warga masyarakat Indonesia. Amin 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 amin. Mangke kasambung wonten Bisa goro-goro. dikodam. Watur gara-gara nggih. Nggih. Pangke mangke patur nyuruh. Kasampe wonten goro-goro kalian Agnes. Sawetara nglajengaken lampah rumiyin. Derek. Luar biasa. Dirgahayu buat Semen Gresik hari ulang tahun ingkang kaping gangsal. Wah, matur nuwun. Nderekaken sugeng tindak. Nduk, apa? Pompong rasaning sun ya, Nduk. Ya. Iki coba muga-muga kanthi pawadan kang kaya mangkene kinarya sentosa rukun kukuh baguh adeging Semen Gresik. Oh ngono. Uga warata waradin tumrap kadang-kadang tangga teparu mitra karuh sanak sedulur mapan ana ing kiwa tengen pabrik Semen Gresik kene utamane Kabupaten Rembang. Uga murakabi tumrap seluruh warga masyarakat Indonesia. Oh ngono. Mula keng mengkono iki dina ya Nduk. Ya. Muga ngawekane lakon, muga ngawekane sakabehing niat apik utawa niat kang becik tumrap kapribadene awake dhewe, tumrap bebrayan agung utamane ning laladan Kabupaten Rembang. Oh, ngono ya ya. Adeging Semen Gresik kang nyatane katone kaya ora tinampa ning sejatine malah murakabi. Iki bukti nyata fakta kang ana. Oh iya. Kabeh kulawarga masyarakat agung ana ing laladan Kabupaten Rembang lan sak kiwa tengene nyatane wis ngrasakake. Oh iya. Bab perkara ana pro kontra lumrah ning nyatane sak yaene wis padha eling. Oh iya. Ya Nduk. Melu nyengkuyung adeging pabrik Semen Gresik kang nyata wis murakabi tumrap kadadian kang ana, nyata murakabi tumrap kulawarga masyarakat agung bebarengan lumitku lumaku ya Nduk. Ya, ayo tak derekke. Wis sawega kanca. Sampun. Ayo nderekke por kadang kang ana Nduk mundak dadi duka. Raden